jonggrang saka gedening tresnaku marang kowe. Kowe bakal tak pindah nang jroning candi ingkang gedhe dhewe. Nanging sadurunge kanggo ngatonake rasa tresnaku marang kowe, tampanan gone pun kakang bakal ngaras marang pipimu jonggrang. Piye? Wis dadi Bandung penak ta? Sip. Contohnya di luar skenario lho iki mau nek kamu. Kok tak dadi jonggrang jenengan dadi jonggrang. Bocah kok kaya ngene. Jan kaya ngopo? Suki. Ya Allah. Keri ngono lho, Min. Kowe kok karo Mas Solikin ki? Anu Bandung, aku dianggo. Oh, tak tunyo. Moh aku. Aku jonggrang. Oh, kowe reca kok. Aku dianggo. Moh. Anu, aku selak gatel. Wes. Thank you.
menika wonten pamundutan caping gunung Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya, diaturke. Kula aturke sing gagrak Madura caping gunung. Oh, cocok. Ya, cocok. Yo, Mbak Anting lambang sih. Anting lambang sih, ya, Nak. Mesem sih ora merengut. Nah, iki ora merengut ngantuk. Yo, alon waduh. Iya. Nggih, Pak D. Lah iya, iki ya dadi blasteran. Blasteran pripun? Sampeyan wong lanang nyandang wedok niki wong wedok polahe kok wong lanang. Mbok delok nile mlangkah ra iso kaya wong kaya gentu terminal. Apane teng ijolan apa piye teng? Apane sing ijolan? Ijolan prabot apa piye nek nuh? Kenekan ye. Yen aku portable kok, Nduk. Cah, cah lugu ya. Iya. Lancar to, Nduk, kuliahe? Alhamdulillah. Wis ora njaplak meneh. Wis ora njiplak. Ora bisa. Oh, ajenge maju to nyanyi. Oh. Terus lagune kula dereng hafal. Itu kan Pak Sino mboten ngertos nek kula njiplak niki. Pak Sino ora ngerti nek njiplak ngene iki. Iya. Dah kok ndagine ram. Ya, dibawani sampe gunung cara Madura. Ya, ya. Madura. Sa. Kok sing tangan iki sing apik, sing ngene ngrayung apa nyempurit ngene apa piye kok ngene iki kaya wong gendong intuk kowe iki. Intuk napa? Intuk. Intuk kuwi tuyul. Tuyul. Dadi bocah cilik kaya bayi gundul njukuki dhuwit jarene wong aku ya ra mudeng. Gedene niki. Kok gedene iki to macam-macam. Kaak darani aku iki kula kandung darani. Sopo sing ngunekke anakku? Niki wae lho, niku anu. Intuk iki sing jero weteng iki ngoten niku kan. Sing dikandut Mbak Mimi. Mangendi kake Kang Mas kula mboten trima. Darah dagingku. Kuwi sesuk laire luwak. Kok malah anak-anak garangan iki piye? Lah dae gur kok ngono e arep apa? Apa mergo legane galengan iki ya, Pri? Anu lek gawe pangan iki lho, lek gawe pangan iki lho. Aku ra kliru prihatin ning sawah dadi iki mangan sak panganane weton sawah kuwi lek lek gawe panganan mbok ngirim garwane iki lho. Ayo Ting, ngendak aku mah kepirangan Ting. Nggone akeh kok ning galengan. Saben malam lek ngono kuwi anyar ya ra apa-apa ngabas ko sayang nganggo saya sing ngatur pernapasane anting ki neng ndira neng kelek bae sirkulasi yo ya nek larase dhuwur ngono rada digarke nek dhewe rak beda nek dhewe rak ngempit karo megar nek laras dhuwur rak mengkuk nek laras gedhe terus megar ngene nek anting ngene emang kok iso megar mingkuk kok mas lho, bocah lugu ngene iki lho. Bocah lugu, aja salahke. Nek karo kowe arep ayu Mas karo aku mau kandungane niku lho. Karo ngono aku isine niku ngerti nek aku meteng lah, nek ngerti nek lanang. Eh, wong lugu ora iso diapusi ya lho. Ya gaya-gaya tak apusi kene tok garit ngene jek percaya. Ya gaya-gaya nek iki cah lugu. Kok tiwas gelungan lawe jam 6 kok emas. Kelentu. Nentu aku lho. Mas, lingin toh itu gambar perabot, weh ngatak kok neng kene gur arep emas. Anu nduk tutuk no, becek pi wong jujur ki apik. Jujur tuh meskipun menyakitkan, tapi lebih baik daripada kita endang ning kebohongan. Sukime entuk dalan terus. Selama ini aku yang selalu teraniaya, kowe membuka mata hati kanca-kancanan penonton sing sejati ini wedok murni sejati siapa? Jenengan?
lho. Sansaya gedhe, sansaya gedhe lho. Lho, lho. Lho, mlaku-mlaku rene. Lho, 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 lho. Lho, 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 lho. Lho, lho. Malah kunci lanak tekan deger. Iki cacing pita ya isine. Ayo na. Mun memajang keruk jenur nganggo dikeruk barang kuning ratin suarane antik apik ya lek suarane antik apik ya lek ya apik ta apik ta suarane antik. Iya apik suarane becik. Lah iya. Suarane apik, anting becik. Ger tekonmu sing bosok. Wong tuwa dilodoro dehidrasi. Nguwatoki kene gorokane kering gatelmu bener. Arep ngombe nek ngantek aku paribasan ning kene mandek ning kene ra gelem mlaku piye? Ya wis wis seneng gigi patiku. Wah banget. Lah kene diceluk Mas kowe malah bahagia kek Mas. Ayo, Nduk, budhe tak ngombe sik, Nduk. Nggih. Kembang bayi. Suarane ganteng apik ya, Lek. Tenanan Madari. Madari. Kodoh sirik toh. Kaya keruk-keruk kaya ulur jagung. Aku ya aneh. Kaya jane sekalor apa pitul kina ini. Ayo wong jenenge ciri kasih dek iki tak dandani ya ora iso. Dijari irapet ya digarke meneh. Sumuke mergane. Ya. Dikipasi ngono kuwi tak kipasi aku nek sumukne tak kipasi ngene iki ndok aku. Engko tole masuk angin lho, Bu. Iki lanang apa wedok? Wedok. Kecil ganes ketok wetengi kaya ngene kok ya. Wedok. Ki rahime ngene iki. Rahim. Dadi nek 3 bulan dalam kandungan itu udah dimasukkan an roh. Lho nek sebenarnya sakdurunge kan roh, nek sakdurunge kan ngagek kaya jemene kaya gumpalan darah. Heeh. Saiki wis telu mlaku, dadi wis ana roh ning jeneng iki dadi. Wis do ngurung weting. Telu mlaku, dadi kuwi telu kuwi bayi ning jero wetenge Mas anu Mbak Mimin kuwi wis Mas Pak De piye malah muni Mas. Meteng kok Mbak Mimin kuwi wis mlaku-mlaku, telu mlaku soalnya. Kok sok mlaku tekan cengel barang kuwi nggo. Ana jenis kelaminnya apa ngene bakal ketok ini iki. Ayo. Panas ojen. Wah, suarane pancen bocah jen ngono ya penuk banget. Cetok ngoten nggih artikulasi. Karo muni jine karo noleh ngiwa jin. Jin. Padake Mas Jin. Padake bangsa halus. Semangat ya, Nak. Nggih, Mas. Wis dipacar rung.
Dereng. Dereng golek oh. Golek. Wis suki men armari. Ora apa-apa nek dhewe ora apa-apa nggo penyemangat. Nggih. Penyemangat ora apa-apa. Nek kuliah digoncengke ngono ki ora apa-apa. Nek kesenggol geger ngono ki ora apa-apa. Mosok wong lanang goncengke ora apa-apa, ora mungkin to. Lah saiki wong lanang jajak jajan mie ayam iki nek sekedar jajan mie ayam ora apa-apa ngejak kancane. Nek dijak lunga wong loro. Nek karaoke? Ora apa-apa anggere kancane aja wong loro. Ya, karaoke itu karaoke. Seni lho, wong loro lho. Apa kowe karaoke karo Denko ki ya ngejak sapa ngono. Dadi aja mung dhewe ngono ngejak kanca. Iya. Den. Panasutan. Wah, Pak terus menyakitkan lho, ra krungu lho. Piye to, Ting? Ngono ki nek slekar padha dadi padha. Iya ta. Sukimen omongane ta. Slekar to. Eh wis kowe rasa ngurusi slekar. Ucee, tak omongi to. Iki bocah ora dong. Maksudnya wis istirahat bareng-bareng kira ya padha ambruke ngono lho. Lho, ora kok piye-piye ora. Oh, jejeran bubuk bareng. Ya ora kudu bubuk bareng, dileti apa ngono. Lah piye nek ngukur? Aduh, ngapa? Hah? Nek ngukur piye? Nek ngukur piye to? Maksudnya kan nek bubuk bareng nek jejer ngukur nganggo meteran. Ngerti piye dhewe lek padha wae, tapi nek ado-ado kan ra iso. Ra iso ngerti ya dhewe. Sampeyan paham ora? Ora piye to nduk kok kan ya sebenarnya dikira-kira dhewe apa dipraktekke piye apa menah aku bubuk ngene terus iki iki nek gembol HP mbok ra ning kono lha piye lho cah cilik kadang ngene lho nduk nek mung teori tok mung gunane SMK kae siap kerja ya ngono kuwi mergo SMK kae ra mung teori ning praktekke ya ono ngono lho kadang kala ada yang dengan teori dia sudah wis nyandak pemikirane nah ra diimplementasikan langsung dalam kehidupan nyata ya paribasan kadang sok bingung ngono ki lho kok ating ki masuk kategori sing bingung apa langsung nyandak ngono lho kula bingung lek nglekar ya sengko lho lah piye iki nek babakan kok aku malah bingung aku pri kanggo sane panas anting sesuk tak jelasin nang omah jenengan nglekar heeh oleh sinten ayo sak-sake macem-macem dan ayo macem-macem panas ojan leng-leng sayang ya udah panas ojan aling-aling sayang capek capek gunung ya coba saiki sing misuwa denko ya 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 ini kolaborasi Pakde apa sayangnya ra wajib kok oh iya ya wis ya ben oh misuwa ngono kok misuwa capek gunung sayang ngene iya ayo goden kok yo iso tak tukokke topi sing cengkel aku danan yo Denko nyekel mik tak pile ya misuwa misuwa sing banter gunung sayang ayo malu-malu kucing kok ya. Iki ya nek semono ya malu-malu kirik. Ayo. Yo, misoa. Wis ki mau lho. Oh, kowe ra ngatek. Pancen pertama ki alon-alon ngono sik, Nduk. Alon-alon, misoane ki mau alon ngono lho. Ten mriki napa? Maksude alon pripun? Alon ki pelan-pelan. Lah nggih, napa ne sing alon-alon? Misoane mau lho. Kok aku ora paham. Ketem aku nganu Nadian Pake bine kelaben Pake bine kelaben Lake Make bine kelaben lake Lake laki-laki lanang
nek ten Madura lanang. Oh, lakek iki lanang. Tapi anggar Pak De muni ngono kuwi mesti do gugu sampai saiki aku ndak ero. Oh, ora ngerti artine. Jelaske, Mak. Ya, dupi lah piye ya? Mak, nek lakek iki ya lanang, nek lekek-lekek aku mudeng. Guyune aku lakak-lakak ya. Nek lekek iki kelek to. Kuwi diwalik. Kelek di kelek diwalik dadi lekek. Kelek diwalik dadi lekek. Lah yo kelek mau lho. Nenek lakek. Aku piye lho? Sampe wong lanang mesti ngerti. Mutar. Ngapunten, jenengan lagi hamil ayo. Arep nesu kowe cek bocah, nek ra nesu kaya bangetan. Dak darane aku. Ngunduh wae pakarte. Hinumane song banyu song. Ora dong aku ya. Yo. Sepiro? Tak mene. Numena son berse berse ya kiyono nawolo iki sugeng dalu kemarengo kula nyuwun gending jineman ular kambang dawah mikat manuk. Oh ya, matur sembah nuwun Romo Agus saking Surabaya. Oh nggih. Menjang kula sowan Surabaya sak kanca tanggal 21, Pak. Nggih, monggo wonten ITS. Yo. Ndek jaman berdung tak tumplak dumblang. Yo. Iki mesti kemistrine tok iki. Ya. Iki jaman ber
mengkis-mengkis aku. Wong cek enom kok mengkis-mengkis nyonto wa Bude Mimin iki lho. Nah. Pripun Bude? Yo manajemen waktu waya istirahat-istirahat waya olahraga-olahraga. Nggih. Ora olahraga. Wah tinggu mangan sing okeh ra perlu. Dadi skala prioritas ya, Nduk. Kowe isih enom jangkahmu cek panjang. Oh, kesempatannya yes. Masih terbuka lebar untukmu berkreasi. Nggih, Bude. Yo, teruske. Napa, Pak Dewi? Ora apa-apa, guyu-guyu kok ora entuk. Yo anggap aku mayang kon bersengu terus. Dalang guyu kok disengeni. Heeh. Yo. Ya wis lah nggih ta? Yo. Mboten. Diangkat, Nak. Ayo. Sukar bisa. Pamit iki kaya wong wis rampung ewoh. Iya. Nggih, liadang wis rampung pun nggih, pun paripurna. Iya. Matur suwun. Heeh. Karo gentenan, Mbak. Tatin ayo. Jumeneng. Iya. Nek iki rasa diajari pri Tatin iki. Nek kowe marak diajari cek tekon-tekon apa to Pak Diantine, napa to Mbak Mimin iki rasa diajari los. Bab apa? Ya bapak kan kawruh apa wae. Bab ngelekar. Bali kuwi meneh. Bapak kan kawruh sesrawungan, bapak kan ladi wong tuwa, bapak kan makarya nek wis ra ndak dipernahke mung garek neruske. Ngene kan tesih tuwa jenengan, dadi karuwe tesih akeh jenengan, kok ya tetep ngangsu kawruh kalih jenengan. Ya ngono ya, Nak. Ya isih tak ajari sithik mboko sithik. Mbok ajari apa? Bapak kan kawruh. Heeh. Duh. Arep ajari apa aku jalom? Rajane Sukimen ki lak nampa wedo nek ana wedo kok mak. Kok ya, Pak Abi. Ha iya. Aku iki ya ora krasa ora. Di mak. Modus ta iki mau jebul. Ora modus, men rumah ketri seduluran lho, Nak. Iki wong wedok le plak-plak kae lho. Lah kowe iki ya lanang kok. Oh, lanang kabeh. Arep nendi iki aku jek. Ha iya. Ya jane iki kok. Pamundutane ning lorotin. Napa? Ya iki Seko Teo Kadim Kakulon Progo pengasih sobat ngebiar yang selalu merisani wayang walaupun streaming. Request podang kuning Mbak Tatin Midut. Waduh. Wow, Mbak Tatin Midut. Ya, iya no duite. Waduh, 120. Ya. Kok nanggung? Iya no tulisane sing 100 Tatin sing 20 Pak Dalang. Pak Dalang ya gelem 20. Gelem bae ora gelem. Monggo Mbak Tati. Kalih napa? Ya iki ana sing nyuwun meneh. Bucange nyuwun lali janjine sing nyekar Mbak Tati. Salam kagem grup WA sobat ngebiar saking Mas Maryadi Minggir Sleman. Nggih, Mas. Nggih. Apa salah siji sik, kowe limbukan iki diaturke siji, gara-gara diaturke siji. Ya. Karo iki ana panyuwunan saka Pak Agus Surabaya iki Promo Agus. Ya. Yun jineman ular kambang dawah mikat manuk ki penake goro-goro. Boyo. Mat-matan. Mat-matan dak tingku aku loro Magus pandeng-pandengan. Jenenge mat-matan. Yo dibawani. Nggih lali janjine riyen nggih. Engko leng gagas dus-dusan engko sik. Ya. Ayo dilalae pas teko ae. Heeh kok mesti yo. Anggere muni pas limbuan mesti pas teko. Iya. Aku njaluk kreseke Mas tak gone mulih wae. Aku ora kok bernengan nang kene. Arep bakan wedhus. Wis tak jering kudodok lampang wong wedok ki tiripan. Datine Mas iki ngadeg kono ka sini salah wedi lho lek kuwi. Kresek ya Mas. Didobeli engko nek ngantek kok ning dalan ki. Pun gek medhung niku nek pun nesu ngambung dadakan lho Mas niku. Iya. Wong mung njaluk kresek nang atas-atas Mas. Eh, wedi tenan lho. Ya. Yeah. Apa sik lali janjine ya kena Tin? Ya. Tin
iki sing gone Pak Marsudi arep tok jaluk sisan ora. Napa niku? Lah iku dhuwit kok. Oh nggih. Kaweran. Nek dhuwit ya arep. Walah alah. Lah iki urung dilakoni e. Lah niku napa? Iki apa jenenge iki? Oh nyuwun iki mau. Kodak kuning. Oh, kene sing 100 kuwi bali. Bali, sing 100 iki mau iki podang, ini podang kuning e. Lali janjine. Konjur kabeh arep diumplep. Lah modele 100 lho, ra yo. Awake sak gajah. Ya wis ben kene kok rutadange ora. Padha satuse kok dadak ijo iki. Ampun iki dalange iki. Kok mosok dalang turu barang. Ya ora apa-apa kok, ora tekan kok. Kowe ora nyedak kok. Ya nyedak lho, aku tekan kene kok ora nyedak. Kok ngarep nampani di dadak go uthik. Dadak disengget. Senget. Senget purun. Apa ta senget? Sogok. Nyengget iki cara lem lho musime saiki ra nyegrok pelem iki lunduk. Nyogok pelem. Nyengget, nyengget iki nyogrok nyretel. Nek wong Jawa asli saiki sok ora iso bedake. Nyogok, nyengget, nyrengget, nyeronggot iki kata-katane beda kabeh, beda kabeh. Senget. Senget iki dhuwur disogok ngono di senget. Nek sogok. Nek sogok ya disogok ngono. Pamane ana saluran banyu sing bumpet kae disogoki nganggo sogok. Nek ini ya dikoroki no. Wong gak maju mutu. Nek dikoroki dubengke. Nyok di sogok kene karo dubengke. Kuwi dikoroki. Nek sogok ora nganggo dubengke. Ora nganggo. Kok dhewe. Selep ngono to. Ya jadi ya. Ya wis kene koyo ngeplak, ngampleng, jagur wis beda-beda. Ngeplak, ngampleng, jagur kan ngene beda-beda. Jagur iki tangane ngene. Padha-padha jagur. Sapa wingi sing bar jagur? Aku. Dadi ketane padha-padha nibani tangan jenenge wis beda. Mula endahe basa Jawa luar biasa, kosakatanya luar biasa. Tetep kudu ngangsu kawruh. Mula aja sok ninggalke basa Jawa. Kowe iki sing saiki sinden mulai naik daunnya sidik-sidik bahasa Indonesia. Apaan sih? Halo, anak sing apal kalau eh mergo cantik. Cantik, sok pinter, kemewat. Apaan sih? Ya mergane dijak Pak Seno lho nang Jakarta kan harus bahasa Indonesia terus nang Jawa iki kegowo ngono lho. Ya gowo ya ana apik ana orane. Soale kanca kula niku tak tanamkan harus menghargai budaya masing-masing daerah. Oh ngaten. Dadi kanca-kanca niku nek mayang nang Jakarta numpak bis gedhe ngonten mandek nang Banyumas ya medhun saka bis langsung aja kaya kowe. Kepriwe iki mandek maning Banyumas kaya kowe. Engko tekan Sunda ya basa Sunda, tekan Jakarta ya bahasa Indonesia iki menghargai daerah. Lah nggih. Di mana kaki dipijak di situ langit dijunjung. Nggih lah iki kula enggak apaan sih ya kan ya. Ayo rasa dikoneng yo aja nek bali yo aja ya basa Jawa neh. Nek yo aja kok diloke kok. Apaan sih? Sekarang ketontoi. Ketonto, ketonto. Ya. Ayo nak. Eh bapak sing muni ndi ayo. Sok cantik kemayu kowe. Ora ya kae guyon lho kok terus dadi aja ya Pak Sino barang. Dadi nek ketemu wong iki tadi sok cantik ngono iki mergo jenengan lho. Ora ya kae mau keceplosan ya. Ora tak alat Mas aja. Iki pancen ayu. Dadi punjeres kok ngono. Iya. Pancen ayu tenan ora sok cantik, iki ora sok cantik. Ayu asli ayu. Wis viral lho ngono. Tetepen. Aku nyedak ngono ya gawane ya pengin kok jenenge. Pengin nyawang kae dahane Mbak Tatini lho. Mulane kok omongan karena aku sing dimatke kok udu mripate wajah tapi kok rono-rono lho. Aku iki nyamang bandul kalung iki padha karo ngunahku apa ora wong wedoke seliranya kan sama. Lah piye padha ora bandule? Beda, Mbak. Gedhe ngendi? Gedhe tekku. Oh. Nah, aku cilik ya. Kok bandule loro iki sapa? Bandul kalung ya mung siji no kok bandul kok loro. Ngomong kok waton bener. Ya. Ayo, nah. Tina muni ngaya wara cepat
pinter golek. Pinter golek. Tilasan. Alasan. Alasan. Kok tilasan? Tilasannya siapa? Kirangan. Alasan. Ngandar-andar. Ngandukor. Aku wis. Iya, senggakane piye iki mau? Garuda Pancasila. Mangga. Siji lho kok gara-gara lho. Nggih. Isah kira.
Napa? Disahke ora? Mangke ta? Ha iya. Lah iki. Ya. Kene. Ditis nang kene. Wis saiki wae. Kok rung-rung ditandangi kok ditis saiki, ditis saiki. Apa sila ilang lho. Ilang dengkulmu mlocot kok omong. Ameng wong ora percayaan lho. Apa kowe kondangane Pak Sinoe tertib piyayine kok. Ngomong sapa ora. Lah ngomong aku nyatane karo aku curawul-curawul kok jenenge curiga lho. Sama saya enggak lho. Pekerjaan dulu diselesaikan. Waduh bahasa Indonesia. Katanya enggak lho. Karo aku ora lho. Sok lali wis dalange wis tuwa lali. Ya dielengke tugase mengingatkan. Ngono lho, tugas mengingatkan. Lho Pak Sinoe ayane akeh kok kowe ngelengke aja malah kok ngono. Ya tak elengke tetep endi ta? Endi ta ngono. Iya, ya sik digunggungku sesuk. Lah iki lho tak wadahi kok tin aja kuwatir. Ya apa? Wadahi ngendi ngesak? Kok rumah sammu kaya aku ki, kaya aku ki wong iki kebangetan iki lho tak. Lah orang plemu ya disak kok mendah 100. Iki lho, kok mripate iki nggo nyawang. Iki lho 20.000 isine nang kene. Lho. Iki arep apa piye? Ya endi? Nyanyo, mbangane keruk wedhi, nyakene. Kok keruk wedhi? Lah wong jeneng kok ya 20 ya tok tampani kok kebangetan kok. Ya endi ra apa-apa nggo tuku yahane. Nyo. Nggo nguyahi kowe kuwi. Aku tak silahe mbak anu, tak boleh tuku pembalut sih mbak. Wesh! Ini lho, lesungi meni. Apalagi bawa jari hamil. Ngunuki selamat tuh, yang hamil ya? Ya ora. Berarti ini busung keket ya, berarti. Oh hamil kok arep tuku pembalut. Iya. Eh, baling gone. Ya, baling gone. Ya saiki sing pungkasan panyuwunan saka Bapak sing kagungan dalem mau apa Mbak Prahmen Pak Basuki nang tempat dalem Prahmen apa mawon nderek oh nggih ya Kamandoko mboten nggih sanese mboten napa-napa waduh Kamandoko niku critane angel ingkang tekaos kemawon tekaos apa upamane Bandung Bandung Bandawasa Roro Jonggrang ha ingkang dados Bandung sinten manut sapa sampean ajeng ngarani sapa kula derek jenengan mawon ingkang miji sinten monggo ampun kula sampean sing ngarani kira-kira penabuhne saniki akhir-akhir niki pun mboten manut kali kula upama mangkat niku ya do grenengan Mas Paijo Mas Parjo. Aja Parjo. Aja. Ha. Parjo mumbengi gagal. Mas Solikin apa Mas Keswan? Oh Solikin. Oh ya Solikin. Nika suara terbanyak Mas Solikin dados. Iya. Gelem ra gelem monggo maju meneng Mas. Ayo Kin, engko sing anu gandeng suaramu elek engko sing nyuwara aku Kin. Kowe ming mangap-mangap cangkeme tok. Lipsing. Lecing kowe. Kowe lesing kowe. Kok lesing? Lipsing. Lipsing, heeh. Lesing nang pinggir kali ya, yo. Pak Eno wis ngene lho. Niku nongkrong. Ya. Ya Mas Solikin. Zaman dhisik anu Bandung yo ora nganggo kacamata ni rapopo daripada engko ger. Ha iki nek arep tokon nyopot iso nabrak panggung tenan. Iya. Omong dhewe wae, Pak. Heh? Jenengan sik nembang iki. Wah wegah, anggope dalang kok tok kongkon. Kowe piye to? Sutradarane iki kono, kok kowe malah perintah kono iki piye, Mas? Kowe sejelek apapun kuwi manut sutradara, kowe iki ra itu ngono kuwi jenenge anak buah. Coba saiki kowe muni. Ngapunten nggih, Pak. Kowe muni karo kowe jajal sik cek-cek swara. Cek-cek sound cek. Jonggrang, ngono coba piye? Coba suaramu coba kaya gantem ora Bandung iki gagah mateni Prabu Boko e. Ya coba. Jonggrang. Nah, selek banget toh. Ayo merus. Ya, kuwi bawane ra koyo ra ndek ilmu blas nek ngono kuwi. Bandung kok cempreng iki. Gagah pideksa koyo ilmune dadi omongane iki menggelegar. Cengkreng. Triple iki sudolen sithik. Triple sudo, triple. Jonggrang. Jonggrang. Kurang gede sithik. Jonggrang. Nah, rada diantepke. Jonggrang. Jegok. Ora dono dhewe sing dadi jonggrang mah kilo. Ayo kowe rene sik kene, kowe rene sik. Kowe ndelik nang jero panggung sik, kuwi adegane taman. Iya. Taman ya, Mak. Taman kae jonggrang karo abdine. Iya. Tuduk, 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 tuduk. Thank you.
tuk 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 tuk. Kula Gusti Putri. Wis sawetara wektu sliramu cumondo ing Taman Sari Wonosegoro ngene, mrangkuli kawontenan kang kaya mangkene. Piye munggo rasamu, Biyung? Anjir kula niku kapang sanget saged nderekaken panjenengan. Seneng sliramu ning kene. Kulo saged kula wentah panjenengan awet jenengan tasih alit ngantos sayang keten dados putri ingkang sulistya ing warni. Ning kahanan ing Wonosegoro beda beneh karo riyen kok, Biyung. Mboten mayu. Wis beda karo mbiyen. Pitados kula Gusti Putri. Mbiyen ki katon gemah ripah loh cinawi. Saiki kahanane morak-marik kaya ngene, Biyung. Ingkang sareh Gusti Putri, panjenengan mboten cah dipenggalih. Kaya rasane wis mupus rasane ngatiku, Biyung. Nandang sungkawa niku kenging ning nggih ampun keladuk. Terus. Biyung, dalem. Kowe serono pengarep-arep tuh mlaku uripku meneh, Biyung. Saniki nomake, Pak. Engko sikat. Ijane pitok geringake kok kuwi juru taman apa gedibal apa-apa? Papan mriki menika kok dados wonten kedadian kados mekaten menika awet saking vokal gawe ni sinten to? Amandoko, Jogja, Bandung. Bandung untuk Amandoko. Oh, Bandung loh. Asu. Blok banget. Aku rene mau Bandung nok. Bandung. Nggih. Nggih, siap. Ora sosro mikir iki ora sosro. Iki adegan sedih kok malah nyaruwus ae Bandung iki. Yun pangapunten menika wonten abdi ingkang gesut menika kersanipun. Heeh oh, ya Biyung iwang-iwang ana tetungo. Muga-muga prahara ingkang ana ing Wonosegoro. Ya omong kula tuduk, tuduk, tuduk. Menika sinten Gusti Putri? Jonggrang. Tok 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 tok. Kau sinten, badhe madosi sinten. Amin breng. Lo mana jelas sih ngomongnya. Atur ini jenengan mau. Kowe sopo? Kulap di dalam wonten ing papan mriki. Panjenengan menika sinten. Abdi dalam. Nek jenengan kemayu to malahan. Kowe aja sembrono. Pak sembrono pun. Soko pengging. tak omong itu. Ini melebusik, melebusik. Ah, wis. Adekane gagal. Gerakane tangan kau aja oke-oke muncul. Aku kuwi ora. Oh. Maka wong setep sing wibawa lho, Mas. Sing wibawa, yo. Jonggrang wis cantike kaya ngono kok malah utah-utu. Ayo, sampe. Ya iki Biyung mau milih aku. Oh kok iki gedumel. Kok wis Mas nek wis ngadeg on stage ya wis paribasane sing kon rasa ngono-ngono kuwi. Ya siap. Wis siap kok ini. Serius ya? Serius. Ya saiki monggo. Besok karo oleh pratak. Ya Pak, siap Pak Seno. Ya. Biyung pripun? Ya iki menungsa murang tata kang aran Bandung Bandawasa. Menika Bandung Bandawasa. Iki menungsa Biyung. Engkang damel dari damel tarik bapak. Wah, lah. Jonggrang. Ngerti yo praptaku ana ing kene, sayekti mengkepingin nanjehake kalawan sliramu. Ngopo Jonggrang? Raimu dirubung semut kok. Memandang mumpun aku tak mampu. Aku juga. Itu. Kamu sudah bisa berdiri sendiri. Bantu. Piye Jonggrang? Rodok ngadoh kono.
Tidak ada kok bingung aku cicit. Kok cicit pripun toh? Jenengan ladosi karepe badhe pripun? Jonggrang, kuwi abdimu toh? Menika abdi kula. Oh, tiwas kebeneran. Aku yo nggawa abdi Kakung. Kene-kene abdimu kon lungguh kene wae. Jejer karo abdiku Kakung kene lho, mburiku kene. Mburiki kene. Kene. Bantung yo nggawa abdi. Wis ben nang kene abdimu Kakung wis. Kene yo Jonggrang. Tekaku ana ing papan kene sayekti men kepenginan jege kelawan kowe. Jonggrang. Aku dadi ra fokus iki. Jonggrange sapa gedhi bale sapa sing entuk bonus kono. Jonggrang. Iki kok dopku ketindian Jonggrang. Dop kula kok dereng. Iki Cones beda kelir, wis beda kelir. Kono ketindian ya sebenarnya dhek iki. Kowe calon gumanti nata ing pengging kok malah neko nika. Kene negaramu wis tak bedah, wong tuamu wis tak pateni. Mula kowe dadi putri boyongan, malah kepasang Yogya. Satenane aku kuwi duwe rasa tresno marang kowe, Jonggrang. Tantung. Opo? Waktu dina iki aku durung nentokake pilihan di priya kang bakal dadi jatuh kramaku kok, Bantung. Lho, sing bakal dadi jatuh kramamu ki priya sing ana ngarepmu iki. Aku ora iso nglakoni. Iso. Rasane atiku urung kuwowo napa katresnan saka kowe, Bantung. Katresnan kuwi butuh wektu. Mengko yen kowe srawung karo aku suwe-suwe ning pengging, mesti bakal suwe-suwe ketuan rasa tresno. Kahanane ana segara sah tindrim kaya ngene kahanane uga raja pati aku ora iso andun katresnan marang kowe. Mula kowe tak boyong ning pengging. Aja mung ngene. Ayo to, wis ora usah dadak kowe. Ya wis nek ngono golek nggon yo. Anu kok ora. Ya wis. Nek ngono aku tak golek tisu. Jaman dhisik ya ora ono tisu wong, golek tisu barang. Ya wis sak olehe godhong. Bandung. Kok Bandung? Jonggrang. Piye Bandung? Gelem ya. Gelem apa ora ya? Piyong kowe iki nang ndi to, Piyong? Pun mriku dipun lajeng, kula nembe indah. Hoi. Ya Bantung wong wedok kene langsung to the point ngono iki kok ora iso. Mbok dirayu-rayu piye ngono. Gawe galu sawangen. Ana manuk loro sing padha cucuk-cucukan kae. Manuk endi to? Kae, gak ta kae, heeh. Oh, kae gemak. Mula kok tak rungokke suarane ceket-ceret. Dhuwur kae. Kae ana manuk. Kayono manuk menika doro. Doro. Doro sing padha cucuk-cucukan. Rungokno to suarane. Sing lanang kira wuk-wuk ketekur, wuk-wuk ketekur. Sing wedok ra. Oh, manuk doro, Bang. Manuk doro. Kok kaya manuk ancel bumi to, Kang? Ancel gani. Ketek-ketek crit, ketek-ketek crit. Jonggrang aja sembrono to kowe iki piyai ayu kok tret. Bandung. Piye? Munggo karmu piye? Wong wedok ki aja langsung ngono kuwi to. Nyuwuna apa? Kowe nyuwuna aja kok ming wujuding brana picis nadyan tumuruning lintang rembulan mesti bakal tak paringake marang kowe. Nek aku duwe bebono, sliramu saguh. Mesti saguh. Mesti saku. Kok ngapain? Kok ngono ramu dok tangane ngene. Kono iki ramuni kok ngene padha kok bikin rada apa piye? Aku mesti saku mujudi Jonggrang mergo kowe iki wanita sing tak tresnani. Lumahing bumi ku reping langit ora ana wong wadon ingkang bisa nuju prana kelawan penggaliku coba mung Sira Jonggrang.
nyuwuno. Apa kowe nyuwun patine? Kowe tak ajar kowe nek njaluk pati kowe. Ya rumpus aku iki. Ngene Bandung. Iya, piye? Wektu dina iki uga aja wedi kangelan. Jonggrang bisa kaboyong ana ing pengging. Lamun to Bandung bisa gaweke aku candi cacah 1000 nanging sewengi kudu dadi sadurunge jago kluru. Saku apa ora sedherek kaya ora saku. Jawa Timur iki toprak Jawa Timur. Dadi kowe kepengin candi 1000 ingkang dadi sewengi. Jonggrang aku ora bakal wekah. Kok kaya Pak Pujo sing aku bakal bisa mujudake candi 1000. Ingkang bakal kinaryo bebono nggone pun kakang boyong marang kowe Jonggrang. Ora sakokean gunem, rasa kokean wicara. Bandung. Angel moro seksenono. Enten ono sawetara. Pun kakang bakal mujudake candi cacah 1000 Jonggrang. Wektu dina iki enggal tindakmu Bandung. Iya, bakal tak tindakake. Iya, bakal tak tindakake. Iya, bakal tak tindakake. Iyo bakal tak tindakake. Iyo bakal tak tindakake. Iyo bakal tak tindakake. Iki kasetmu, kasete rusak iki. Iyo bakal tak tindakake. Iyo bakal tak tindakake. Tono bakal tak tindakake krayo kaya gawe. Abdi-abdiku kabeh wae aja wedi kangelan iki Bandung kaya gawe candi cacah 1000. Nanging dipen badar lan ora kesempatan Bandung kaya gawe candi. Padha nutuk alesem dimen jago-jago padha kluruk. Satemah badar lan ora kasembadan Bandung kaya gawe candi ya biyo. Cangkemmu kok mercon tenane. Laran-laran padhet Bandung. Tok tok tok. Jonggrang. Piye, Bang? Nadyan wancine wis gagat esuk keprungu kluru ing jago. Iya. Ning Moro Gage Sawangan. Wis katon candi 1000 sing mapan ana ing kene. Ingkang bakal kinaryo bebono nggone pun kakang boyong marang kowe Jonggrang. Kok malah kaya Madura to sing kari dhewe. Jawa Timur. Jawa Timur nek kan memang ki. Moro minak jinggo, Moro Gage tungen. Moro Gage cacan. Bagus tenan Bandung kasunyatan bisa ngudanani apa kang dadi panyuwunku. Wis biyen. Tak hitungi dhisik ya Bandung. Hitungan. Butuh kalkulasi. Aku iso ngitung dhewe kok Bandung. Iya. 200. Habis 100. Habis 800. 100. 998. 199. Bandung. Piye? Barang tak hitung wala wali kasunyatan candi cacah 1000 isih kurang siji tak hitung lagi 999 Bandung. Jagone cinder harus. Coba tak balenane kuwi aja ngoyo warun. Aku lek gawe wis tenanan ngetapake Purwadyabaya. 1 2 3 700 800 900. Ayo aku rasa 999. Lho Jonggrang iki pancen wis mbok reka daya. Pancen wis mbok reka daya. Nggonmu bakal nyilakake lawan aku. Aku ngerti. Aku ngerti. Kowe nampik katresnanku kanthi srana sing kaya mengkene. Jonggrang, lagi ngerti kowe kasunyatan pancen tak sengaja kok iki mau bantu. Jonggrang. Piye bantu? Jagat neksenono. Sumpahku muga dirungokke dening Gusti Ngakarya Jagat. Gandeng kowe laku culiko marang aku, mula genepe 1000 kowe Jonggrang. Top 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 top. Jonggrang. Jonggrang.
gini kowe wujud reca awakmu atos kabeh jung bathukmu bathukmu atos irungmu dadi watu lambemu ya dadi watu dadamu dadi watu jungrek iki apike ditutup engko ndak dienggo leng semut jungrek jonggrang saka gedening tresnaku marang kowe kowe bakal tak pindah nang jroning candi ingkang gedhe dhewe nanging sadurunge kanggo ngatonake rasa tresnaku marang kowe tampanan nggone pun kakang bakal ngaras marang pipimu jonggrang piye? Wis dadi Bandung penak ta? Sip. Contohe di luar skenario lho iki mau nang ngamuk. Kok malah dadi jonggrang jenengan dadi Bandung. Jonggrang. Bocah kok kaya ngene. Jan kaya ngopo? Suki. Ya Allah. Keri ngono lho, Min. Kowe kor karo Mas Solikin ki. Anu Bandung, aku diambuk. Oh, tak tunyo. Moh aku. Aku jonggrang. Oh, kowe reca kok. Aku diambuk. Moh. Anu, aku selak gatel. Wes. Kok nang karo kowe kok gelem karo aku ora apa bedane to pripada-pada wedoke pindho cantike lho. Mung faktor usia lho, tuwa ya tok tuwa lho karepku. Gak iso mak slethep ngono ki lek. Masa kaya ngono pri. Ampun mang ambung pisane tak ra adus 7 dina. Aku sadurunge ngambung sampeyane watuk wis kumat. Mendem. Nggih, sak gatuk-gatukipun sak kamat-kamatipun Brahmen Bandung Bondowoso sampun dipun aturaken Pak Suki nggih. Kagem saged sangu wonten Bandung. Beliau itu ngastanipun wonten Bandung. Bandung Jawa Barat. Dulu dari satuan di Bandung sampun purno namung sak menika yo usahane luar biasa. Iki mergo pengen ketemu sedulur-sedulur kaya ketikane Simbah Tirjo satemah trah Mbah Tirjo diklumpuk. Ngono lho ya. Sampun dipun milangkani jenengan wis randu utang meneh karo Simbah kari putra wayah karek neruske perjuanganipun ngaten. Leres nggih. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri, mergo wekdalipun nggih sampun cekap. Ya, ngono ya, Mak. Monggo badhe paring pangandikan menapa? Mugi-mugi sancara makatanipun kekadangan lan guyu berkumpul warga ing mriki ingkang ampunipun nyuwun Bapak Lurah sancara mangket ngaten nggih. Lepatipun nyuwun pangapunten Mbah Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura.